Hari ini kita mancing bertiga, Mas. Wah, Jen, ini dapat saya nyusul jam 10 dari Nagal diajar dulu, Lek. Oh, ora nganu ding ben nyantol. Glu. Mas, hujan kae double strike karo mastere. Lho ter diuncal rene sepiro wae ter lho. Wah. Aduh. Ah, jan. Ben amblesik, Lek. Kaya nggonku amblesik, Lek. Nah, sak kepel lagi. Nah. Oh ngono kenone jebule wis titeni titeni Mas. Pokoke angger ambles kena ngono. Ucul. Lho Mas, dungdeng aku baru udut Mas. Ngapusi kanca-kancaku iki kae. Wah wis kancaku sing ra udut kae lho. Lah kena lagi. Lah ngono kuwi Mas kenone jebule. Nah, untuk tembakan 1,5 jengkal Mas. Untuk mata kail seperti biasa dan pelampung juga seperti biasa Mas. Wah, pokoknya langsung check out. Klik di bawah ini check out. Hati-hati Lek, ajar dulu Lek. Glow double strike lagi sama masternya bareng Mas. Lu ya toh. Wah jan pol-polan Mas. Ngenekan kok rada seneng mancing ya keblundru-keblundrune manungsa nek durung tau mancing Mas. Nah wis lanjut ra nyaman hajar dulu Lek. Iki nggonku yang berate ter lah. Wah, kayak mastere dapat agal lagi ya, Mas. Wah, ra apa. Wis delokne nggonku ya agal lah muga-muga Mbah nyuwun sing ra diagal-agal nggih, Mbah. Ya, jupuk ale. Ya. Lho. Wah, oh winginane kae. Oh wis survei tekan kene to. Wah, dungdeng lagi, Mas. Temel. Ora gagal no, Lek. Wong nyari utah no mahan. Esene sing nemu kuwi, Lek. Wae. Wah, jan dandulan wae. Lho Mas, dungdeng ya.
lep. Nah, lah toh lep kena Mas. Kalau lep itu kena. Nek ra lep ya ora kena gitu. Lho, kayak master yo strike meneh kayak Mas. Kene ana sing strike-strike, ana juga sing ngurung strike-strike Mas. Glo, mung ngono tok amblese. Wah, langsung kena. Nah, itu. Jos gandos ra, Lek. Jos ya. Teko muni jos to, Lek, mesake aku. Nah, ya. Glo. Lho, nah aku ora pengen angen-angen iwak gede, Bung. Sing penting ngundlup engko iwak gede iki mengikuti. Wah. Apal wis ta undlupe. Heeh? Moyek berarti. Ya lembutan. Ah. Nggonmu rada agal-agal nggonku ora ana sing semono, Bung. Wah, ora wis mek tak buang mau lali nganu lumut anyar. Lah, glu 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 glu, Mas. Lho, ya toh. Wah, jan rada dinginke, Lek. Ora nang kono wae, Lek. Kono mah nyangkut, Lek. Hari ini kita mancing bertiga, Mas. Wah, Jan, ini dapat saya nyusul jam 10 dari rumah, ini berangkat jam 9, berangkat jam 9. Wah, Jan iki watok Mas ora dudoe. Wadial mau sing dirilis kuwi akeh ya Ter ya. Wah, pol-polan. Iki Ter. Wah, untuk nyalek. Untuk hari ini kita cukupkan sekian dulu, Mas. Untuk yang baru menemukan channel ini silahkan support dengan cara like ataupun subscribe. Untuk yang sudah selalu support, terima kasih. Mudah-mudahan kebaikan Anda dibalas sebaik-baik balasan oleh Tuhan. Kita ketemu lain waktu, lain kesempatan. See you again, see you next time. Bye bye.